Bismillahirrohmanirrohim. Biasa Kang, isu-isu sarangane kebuntelan resek no. Sarangane wis ricik lanjut kering-kering maneh no. Isu-isu ki lak ngentas gedang goreng apa onde-onde ngono tah Kang. Ora malah gerosok ki. Saiki wayah njukuk linggise no. Linggise genyuke lopo ayo. Mosok genyuke onde-onde. Yo watu no Kang. Mari kering-kering mbek nyokil watu wedine wis mili saiki wayahe koene dikebur no. Ndute cek ilang Kang. Jumat Kang, mari kering-kering ngenteni koene bek saiki tak tinggal touring ngare dhisik no. Ambek ngenteni perjalanane teko yo nyanyi sik no. Beredar sang bumi mengintari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berpisah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Wis sakmene ae lho, lak tenan ditinggal mbek nyanyi moro wis teko lokasi. Sadurunge ngarit nggih selotong tangan sik no, lek gak gawe selotong tangan yo keri. Lek wis mari nggih selotong tangan yo lanjut babat sik no. Asline ki aku durung wayahe ngepek kolonjono ndek kene Kang. Berhubung aku dikandani Pak Lekku jarene kolonjonomu ndang pek ono nutupi embong wis kerak-kerak. Lah piye maneh asine wayahe ngepek nang ngene sisi omah sik durung mari sik. Tak gawane tali telung bentel dakno kok kene mek oleh sak bentel sing kerak. Liyane sik enom-enom kolonjonone Kang. Ngono mang kok embong aja semangat ram digeyet lek touring. Donge kok kene piek. Ya wis ndang diunggahne pedah bentelane mek sak bentel ya kurang no Kang nambahi maneh no. Yo berangkat yo touring maneh yo. Alhamdulillah akhirnya wis teko yo iki kolonjono sing gorong tutuk etane omah Kang. Gerote kaya ngene cek. Ya wis ndang diserot ndang dibabat. Masalah iki wis kate Jumatan cek. Wis kira Kang. Engko yo telat no. Ya wis yu Kang, mending gawe video maneh yo ambek ndalang maneh no. Assalamualaikum.